Karmon mboten tumut senggak mele. Wonten pundi Pak Karmon, Mas? Oh, enten belik. Delik, Mas. Oh, delik, nek kowe enek belik. Oke, Pak E tumut senggak nggih, Pak. Iki mirip lho, Mas. Isih dulur lho. Jenengan mbok lenggah tengah mriki. Aja ora iso lungguh. Gedhen, monggo. Mugianto mboten lho Pak Polo. Pak Polo. Pripun Mas Ati? Oh, mboten. Mboten. Heeh, mboten, mboten. Monggo. Ten pundi? Mugianto
matur sepah duun. Mereka katul.
ane sepono. Segereng.
Alah, sakke aku nyawang ragane gareng. Kelang kalong dadi saksi muka sliramu ra bakal blenjani. Mas bro, tarik zuza, zuza. Bak tulisan tondro tresno tondro kasih sayang jenenge gubuk asmoro biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso aku tambah di taman asmoro kebukai nyimpang bati wewet mbien tumeko saiki kebukai kebak cerita di sini Mas Bro, mohon maaf dan roto gambare. Catetan asak droning ati nora luntur saya merati. Aku kowe dadi karawa mergo leren neng gugup asmoro mose tarik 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 oh ah oh oh ah oh ah oh ndok kidul bergoyang pokoknya ngiri marto berdendang campur sarinya Indo aku kelingan kupuk kae biyen tak gelere neng cagak kebak tulisan tondro tresno tondro kasih sayang jenenge gubuk asmoro tanpa bantal tanpa kloso abot abote ke taman asmoro ayo yo aku buka nyimpan bati wewet mbien tumeko saiki kae kebak cerita
Bang, ada informasi satu putaran lagi Mas Tejo pindah ke dalam rumah sebelah. Siap. Ya. Ndrek langkung, Mbah. Nggih. Nggih. Monggo. Ki sendale sapa cah ngombro-ombro ki? Kowe iki ya ngopeni sandale wong. Nek digoleki sing duwe lho ki engko. Lah ya dhek ane nang kono. Eh lah wong liyane siji ki nang kono kok diakar-akar tekan kono. Tukang syuting biasane ki. Yo. Alon-alon. Monggo, setya ki mawon. Apa lho? Catretan sak jroning ati nurang luntur saya melaat. Karawong mergo leren ning kubuk asmara mose sinarengan pendopo Kang Tejo campur sarina Indonesia sak jose Mas Bro Moksa video syuting Kaisar Son Sis. Asik ya Mas Bambang. Sajose. Oh, ya lewat aku kelingan kupuk ae biyen tak gelete. Neng jaga gebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang sakit jenenge kupuk asmara wati wewe tembien tumeka saiki kupokae kebak cerita wewe tembengi nganti gagat rino catetan sajroning ati ora luntur saya merati aku kowe dadi karwa mergo leren ning kubuk asmara manismu angu jiwa agawe ruji tenggale si natyo umpama munduta rukmi Prahu
kula niti. Temah gonjing angin nyoning pakuningan. Cayu pangapunten nggih Pak. Ingkur gado-gado tuno. Lungguh dipeksa nggih matur sembah nuwun. Monggo wis manut siramu cayu. Monggo.
gimana ini? Gimana? Iya. Pun pirsa, buku sembok, sembok iki mau sing mrene to? Karo bisi. Aja rabi meneh. Lah ngapa kok ora leh rabi, Mas? Aja rabi meneh, ngono mate aja imbo, ngono ya. Cukup siji wae, siji ning kene, siji ning kono. Terus siji ning kono, kono ya, Pak ya. Oke, okay. Lanjut kesuwen niku. Bu kondur Bu. Nggih, matur sembah nuwun atas-atas nggih Bu. Aturan pinarak teng Gunung Wijil nggih. Monggo lanjut. Aku wae ya ben ora kemrungsung ya ora bakal ati Oh.
krama. Orang anggo. Orang anggo apa? Sing cetha. Tidak pakai. Narak yang ngono kok orang anggo lah yo. Orang anggo. Mas Kahono terus mapan yang ngarep sinten mas? Ayo ngeresake lagun kok neng buri lah ya gara untuk gelungan wakanya terus nunggu yang ngarep yang mau saya dikesake nopo? Ayo jenuh Mbak Tanti, Mbak Tanti. Tak tutup dulu ya. Iya. Mas pasti nilakonku
sajake kyai sepuh sing lenggahno dalem ora mengko yen ditinggal karo sliramu ora apa-apa ning yo ora apa-apa kusuwan meneh biasanya ini yang gawa tukang sayuk deh. Dereng, ini oh, mungkin wonten piyambak. Oh iya mbak, ini ngono. Ayo ndek, diterus nih. Jan-jan nih, oh,
Sableng kok di situ? Aku kene pas gak ngadeg ya ora ngadeg. Di perlu ditekan? Lah ngono. Lah wong sitok dikroyok wong papat ora ya pekoh. Jenengan berarti ndak ngatasi. Alah jelas ora to. Ora. Dereng jamu berarti? Ya kadang-kadang ki aku jamuku ya pelik kita. Oh, pil eh? Pelik kita. Piye-piye? Oh, pil kita kok ya aku iki ya wis tuweki ngarani ya kleru. Lah ya maka mareng sableng lho jenengan iki kok ya. Ayo salah. Wah, bawene merah ning nih itu nanti bisa bercahaya sendiri ya. Iya to. Warnane opo? Diterusne serak kelangan. Ah. Jan-jan ni oh.